kat kembang kowe pancen wangi suye ibarat tebu kowe pancen lagi akeh tawon sing padha marani ngisep sari sarine kembang melati sepot to ki mau nah, sepot dikira nyanyi ngono tak kira ya nyerekal kuwi mau ora ya aku cah tertib arep enek MC kewirangan gak sido ora sido aku cah mantep kok ngertin arti jungkel ke miku tak dohke selehke cah tertib ya kene rek yo season kaping pindho nok suwi sowanmu panglipur ngantur pramuh pertamu ugi nyun pamuten kala ugi wonten dawuh nggih mbok pilih menika saking pangarsanipun parigyan dawuh wonten ujiwat ngaten dadi sing nyanyi kudu sing nganggo sanggul oke sing ngersane saking pangarsanipun bagian panitia. Panitia jenengan, Pak. Lah. Padahal Pak Ikmo tak weling tak, Pak, kula nyun banyu putih panas. Nggih. Opae nguji wae. Walah iya, ngono kok ya lali ya. Wis napanas sih, Pak, dijaline. Nyun pamputen niku digarap irama langgam napa garap irama sragen, Pak? Langgam. Oh nggih. Oh, nggih. Wah wanggitanipun mujiwat digarap langgam karo ngombe wedang terus karo udut. Saturu lho. Banget. Mburi warung itu. Heh. Mburi karo kuwi sing melodi. Kayak ana Mas, pucet no usan rupane no, Dan. Rasa bowo. Sarengan pagelaran Baskara Indonesia dinara wonten langgam mujiwat kantor kita mungkin udah menten sugeng dalu wilujeng mijangetaken Halo. Pamunten kantor Ki Prawuh para tamu ya nok. Heeh, nggih Mas. Gandeng aku sowan mrene iki ya lagi sepisan. Heeh. Ki nganti kantos kesupen. Heeh. Ing mriki menika kawontenaken pakurmatan napa mboten kula mboten mangertos mbok pilih manggih. Kawontenaken pakurmatan ingkang kemareng nderek suka panglipur ya nok. Nggih. Daya Ki pakurmatan kantor sedaya para rawuh para tamu ingkang sampun bareng sami rawuh. Heeh, kasumanggaaken. Saenipun nggih ngagem kok Mas. Lah iya, mbok menawi nyun dawuh kalian Pak Pambyawara. Oh nggih. Biasanipun mriki nak pakurmatan sinten, Pak? Pak Lurah, Pak RT? Pak Lurah, Pak Care, Pak Bayan, Pak RT. Enten Joko Boyo. Gak enek Joko Boyo kene. Joko Boyo iki mung nang Sragen. Boyo lari kok enek Joko Boyo. Nggih. Nonan.
Allah cengkok ejan. Aduh duh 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 duh. Leng atur indil-indili kangelan bareng. Alah alah alah. Ya cile. Tak lale. Yo. Kowe iki dadak gara-gara muni ngantur indil-indil angel. Ngopo? Bandut malah kesetrum. Ken kapok. Wayah tibogonge muni malah indil-indil indil-indil. Tengek. Porah kene, nyuwun pangapunten Bapak Ibu, paring dawuh mangke ngersakaken menapa. Nyarah. Ngudang anak. Oh nggih, Ibu. Aja dibanding-banding nggih. Nggih. Ya aja. Eh gaul lho, Mas. Aja dibanding nggih. Lah apa? Engko ndak ana lakon kaya wong nggonku kono. Kene yo. Gara-gara uripe mung dibanding-bandingke malah mati gantung. Nek kene yo ora kaya. Terus mutung. Sandangi lali karo eling ya. Heeh, Mas. Dadi ora kena nyalahke wong lali. Bener. Heeh, wong jeneng sandangane urip wong urip lali karo eling. Nah. Apa karang tenan lali ya? Lha kene to, Mas. Pacetane mau wetuk. Heeh. Sopo ya terus dikaei wedang itu. Barang segone go ngetuk ya, Mas. Barang metu sego kok kliwatan ya. Halo, jenare njaluk jatah sego ora nyumbang kok e. Lah, haji. Santiku rek. Genah-genahke kok ngomah ra sarapan no? Iya, Mbak. Urung aku anggere ngene iki teko omah tak weling omah ora sang liwet, aku nek bali tak gowo, aku bontot aku. Kula nderek mboten, Mas. Oh, kangge. Wah, pedene iki to. Lah kene nggo foto kok e. Ono, Mas. Pene kebayake anyar e terus wah, kula nderek mboten, Mas. Anyar piye gulane mlethek kegedhen awak kok ya kowe iki. Kelemon muda kok 12 kilo geding aku. Alah-alah, malah demes kok. Eh, ki anake sapa? Melu foto le. Foto. Foto kono ya. Foto ya. Hah? Eh, malah mloro ya aku. Oh.
suara kakung. Piye iki? Nggon iki mau lho, Tang. Moh. Ora jigos kok. Nyanyi, Mas. Oh, estu Mas sinten menika? Pak Eko. Lah, Pak Eko engko nyanyi. Masuk, Pak Eko. Nyanyi, Bu. Gajah. Bu Eko niki mendi. Jadi-jadian. Neng yo sampe timbang gak ono.